dalu suarane gongso kang rinacik dening para pradungga hababar gedeng pambuka minangka amur wakani pagelaran langan tayu dalu mriku kita ngaturaken sugeng dalu sugeng lenggah sugeng pepanggihan bali kalem paguyuban seni langan tayub ingkang badhe kalampahan ananging sadèrèngipun kula matur sumangga kita tansah manjatken ras puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang Mahawati. Dinten kula lan panjenengan tansah pinaringan slamet rahayu widodana ing sabikala. Sahingga saged angrawuhi wonten ing panti pagelaran dalu menika. Boten katalumpen. Kalau nelakin gunging panuwun ingkang tanpa pepindha dhumateng ngarsanipun Bapak Muspika. Bapak Kapolsek dan Bapak Kuramil Kecamatan Sukosewu ingkang setuju dahadi hormatan. Semanten ugi kula neraken gunging panuwun ingkang tanpa upami dhumateng ngarsanipun Bapak Lurah. Bapak Pamong Pangbating Praja sesepuh tuwin pini sepuh warga dusun Ora Rombo sak kukubanipun penukaringan. Bilih agen kala jejer wonten ing mriki mboten ateges ngirangi rasa tata dugulan trapsila. Ananging tinanggenah dados talangatur mawi sulehipun bapa kami 12 min sakluwarga. Sepindah panjenenganipun Pak Wong ngaturaken pambagya wilujeng dhumateng rawuhipun para tamu para undangan dhateng kadang sutresna sekalian. Mbok bilih sarwa panjenengan menika wonten papan panggenan saha dedhaharan ingkang kirang nuju prana dhumateng penggalihipun para tamu undangan. Panjenenganipun Pak Wo nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun para rawuh kagum Sumaputri ingkang setuju dadi hormatan. Wondene sarwa panjenengan wanci kalanggan menika ugi kapurih anjek seni menepaken dados niat hajatipun bapa kami 12 bin sakluwarga. Wondene hajatipun ingkang pindah inggih menika ngaturaken rasa sujud syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung. Wondene ingkang angka kalih inggih menika sedekah bumi dusun Ora Rombo ing Pangajap. Mugi-mugi sasampunipun sumerpi bumi Ora Rombo dados bumi kang gemah ripah loh jinawi tata titi tentrem subur kang sarwa tinandu. Para rawuh kakung Sumaputri ingkang setuju dadi hormatan. Kangge asung panglipur dhumateng rawuhipun para tamu undangan. Ing dalu menika badhe kaibur dening seni krawitan Setya Warga ingkang mijil saking Laladan Cancuk Kecamatan Bobolan Kabupaten Bojonegoro ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Abah Haji Suparmin. Wondene Waranggana ing dalu menika wonten kalih cacahipun. Menika Waranggana pilihan ayune lengit-lengit kadya widodari kang ejawantah. Wondene ingkang kespindah ingkang manggen sisih ler piyambak. Piyantunipun gandes luwes merati pasuryanipun Abyur mencorong lir kadya tejo. Ing angkasa menika kang sesilih Nimas Ayu Indah Supriyati ingkang mijil saking Laladan Bakulan Kecamatan Temayang. Wondene ingkang angka kalih yen lamat wis katon tejane wen bombrong katon mencorong bekat karya pinulat pindha golek kencana. Menika ingkang sesilih Nimas Ayu Linawati ingkang mijil saking Laladan Ngasem. Wondene ingkang kagapuk pramugari dalu menika kula piyambak. Nami kula pun Gento saking Kunci Kecamatan Dander Kabupaten Bojonegoro. Wondene pagelaran langan tayub dalu menika sinengguyung son sistem kanggo mlegar lir kadya gluduk mangsa kesanga ingkang katelah Dek Pro Audio Sound System profesional. Pramila
sampun titiwan sinipun laksana. Kala sagutra ingkang badhe atur sekar kang rinonce gongso sinareng kridaning asta prapradonga. Semangga kita tansah nderekaken langan beksan sedalu natas. Mekaten ingkang saged kalaturaken ngaturaken sugeng lenggah, sugeng andherekaken. Nuwun kawula nuwun, matur nuwun. Para rawuh kagum sumaputri ingkang sedaya kinurmatan arsa jengaripun sang widodari tumuju wonten ing sasana pagelaran kairing beksan serampat.
rayu lendir kuning ora mung kalatiku dadiku mesemo sedhite aku trimo kena kanggo tangga kangen gorena wengi tansah liwung tresnaku tan iso lali Dodiji pakaten kala wau megah beksan serampat minangka amurwakani pagelaran langan tayub dalu menika para rawuh jumbuh hajatipun warga para rangga inggih menika Sukabumi sakdenipun kala nglampahke langan beksan kala badhe ngaturaken gending pedanyangan ingkang kunjuk dumateng kaki danyang Nyai Danyang ingkang bau reksa ora amba kepareng dumateng para pradonga kang racik gending eling-eling garwa sang Sindura Prabu Wicarama wengkarana aja
lulus rahar jading lampah gending pedanyangan sam